Waduh bludak polone. Mutiar iki. Amuk Suramarta Jemu, kowe sapa le? Gatotkaca, kowe sapa? Lakon aku jenengku Temenggung Jon Kribo. Sapa? Jon Kribo. Kok potong cekak? Wedi karo bojoku. Bojomu sapa? Kowe ngerti dhewe. Ngantem kowe le. Ora apa-apa le. Ora masalah le. Ora krasa le. Anggepmu apa mungsa karo Jon Kribo kowe sapa? Antareja. Kowe sing ngidoni kancaku mau. Iya. Ngantem le, tak jajal kaya ngapa katiasanmu. Ora krasa le. Ora apa-apa le, main-main karo Jon. Te pisan nambiar kowe. Kowe sapa? Nurdin dasmu. Ya kena Nurdin. War ngopo? Ayo. Kempilingan aku legane atiku le. Ku tak getak kamprung legane atiku. Ora lek kamprung musuh dapurmu ya ngopo kowe? Kowe malah galing patimu legane atiku kowe. Ho! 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 Ora iso kabur wae wong kowe gojekan pathok arepku iki. Ayo getak genti kowe, kamprung kowe. Mongko kandhene tumuwuh alam mung awas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam tak kira iki nek wong cangkem sandonya sing jembar dhewe iki aku Debuti baning poso ning tanah Jawa kene kok ya ning wong cangkem jembare kaya ngono. Getak aku ngantek kamprung kunta mabur kaya ngene iki tuh. Duh Gusti nyuwun slamet muga-muga ora ning angin. Ora ning angin nek nganti angin cilaka ora Gusti. Gusti nyuwun pangapura Gusti. Gusti nyuwun pangapura lah Gusti. Iki mau ya kepiye iki mau. Ngono. Tak rasa-rasake nek wong nang dhuwur ki rasane ya penak tenan kok. Sawur kono-kono. Waduh kowe wangune jiring kae. Wah. Jiringetan tutut Tanjung. Wah, Tanjung wae. Tanjung Ngidul, waduh Gunung Mijil. Gunung Mijil mulon-mulon wah ngalas wah PLN kencar-kencar kaya ngono. Waduh tuh. Lapangan pedan waduh. Ngetan ora kuruyuk. Adek yoga ku ning kono siji. Wis tuwek, wo. Ngawal. Benah cah siji kae sing njaluki kopi ya cah kuwi. Ngetan tuh munggung waduh. Pasar Karang Dawa ngidul. Untuk wah jalin wayangan waduh.
Kowe ya ana penonton sing akeh men alayung Gusti Allah. Nyuwun sabar. Angin nyuwun slamet. Gusti nyuwun slamet Gusti. Ora tiba marang kayu watu ning tiba marang dami kinukus. Durmu awakku. Aduh. Wah, wis korban pedhot siji iki. Wah, wis sing loko kon dandani prasi-prasi ulate peteng. Dandani mung ulate ora ya batang warak. Micek gedhek-gedhek ke. Mangsaku nek medhotke keran. Ora ning petingane. Kon jikoke wedang putih kok dijikoke gapit putih iki. Kupinge bosok koklok ora. Yang ngono dadi. Buta Pandhawa tata Gatiwi saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Marga Latala Temenggung Prabaswara sing bakal nrabas barisaning wong-wong Ngamarta dina iki tabrak dong banteng mbuh dadi muparat Gambange beraksi wingi basak
sang kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinincang alis risang maweh gandreng ora kena sinangga miring wadya bala saka ing ujung gripik padha smingkir mendrong sak pendeleng gajah dadi atur ratu Gustiku Prabu Merak kesimpir palat Tatian Bratasena kampo poleng bang pintu luwadi sarira ngula dumung yen ngantika gumalaker Dimas Werkudara kepiye karepmu di tinggal nyari rawa kawicaksanan bukulun Sang Hyang Wisnu tenane mono Bathari Sri kuwi mau nenggane ngendi umpama tak kandhanana kowe pancene mesti ya ora ngerti sebab iki pancen dudu kewajibanmu yen ngono kowe mbodhokke marang Werkudara iki dudu perkara bodho karo pinter Yayi kaling-kaling ana godhong salembar dina iki Bathari Sri ora katon kaling-kaling ana Gunung Sapitu yen wis winanci Bathari Sri kuwi mesti kondur mesti bakal ana pertandane kira-kira besok kapan pun Kakang durung bisa mesthekake ya ditlateni kanthi kesabaran tulusing ati nggonmu nindake pakaryan kuwi mau lan jejiban kang biniji iya mula dina iki ngenteni kridaning Sang Anyar Katon kepiye mengko dadine lakon iki ya tak derekke
觉得。